Dia jangkung mider-mider yaya angidring bawono risang koca negoro tatkolo minggah ing ngawiat arso lumat ing kraton ngamarto atur uningo marang polo pepundin jerwongkon ngamarto jinaketan dining beboyo marmane satrio traing andono topo cegah dar kelawan Indro musmudyo anggayuh toto rahayuning para kawula mulih tebih ing sambikala Raden Kocanegara senajan titamarca padha iku saknyatane panuksmane Sengwang Bayusuna kaya uninga marang sadulur winara tanggap sasmitaning dewa Duk rikala nuwun marang keparing jawata ing kalinangkung nimbulaken prabawa ingkang langkung ageng sumunduling ngawiat ana prahara kang nempuh kayangan kagiat para jawata dene kayangan Suraya tinemping goro-goro Sabtopan dito Asto tawang nawa dewa dosa Eko sawiji bumi ingkang pinangka dadi tuwing dukut sewu tanem tuwa satema minangka pikuwating para titah madya padha duwi sawah duwi loro sawah kang tinaneman buku tri gunung tri telu gunung piku puing jagat catur samudra catur wilang papat samudra kang angu bengi bawono ponco taru ponco limo taru gegodungan sab pangunan sab nem pangunan papan tebaning satu sabto pandito sabto pitu pandito titah kang gentur tapani asto tawang asto tawang ngawiat nawa diwa nawa us ngarani sawa diwa iku mustikane jalu dosa ratu dosa wilayah sepuluh ratu kang ambek adil polo marto guru-guru tanggap arso sirah buku bumi gonjang langit kemarang tangisi bumi kulawan langit tangisi bumi ono lindu sidro kaping pitu tangisi langit udan barat salamungsu lung pating panguti jomeng koro-koro dedet ilawati gunung tarung podo dini gunung lemah bengkaman rebamblas salir babatan pacing ake proti tamar copot dukang sami uningo marang kaun raning guru-guru sami tintrim podo sanaliku gunung-gunung kang tarung podo di gunung bumi kawan langit ketangkep tangkep lintang pinduri nontok rontok datatit pating kelawar selatan pating telorok Maluduk selain kawatir tokang mengambalikin burkin ucak gambil loyo pintunya selalu menangkap ke bujat-bujat to menceng wati ngakak tutisan tubuh gue petit gue pakapitan lir pecut penjarin tinggal
akeh para dewa kang sami anekung, para widodari kang sami semedi, mulih tentreming kayangan nggih katemping guru-guru. Ora saya mendo malah saya anggegilani getring gunung jamur dipo puncak kang sawang ketinggal Bro Markoto kaya muta-muta taun. Cerita sanggang permeti Batara Putri saka wonten ing gara-gara nyandak tirta kamandanu katetesaken sirpa dosa niku. Siping gara-gara ana swara kang gumaluthuk ing akasa kaya mblana jagat. Iki sanyatane ku ngurmati marang Mijil Kilurah Semar Badrana sak peranakane.
saja ora patek ngepenake lah. Kowe iki sing jeneng wong ora perasaan ngono. Kowe kowe mono mangan sate lah. Karo iwak iku manan gurung. Aku ki bayar dhewe. Ayo ngono-ngono upamane to kowe ki ngene ana aku ya ora ana. Wong yo ngrekoso aku ro kowe. Ame ngono kok mulane suaramu cemlinting kadang ya bar mangan terus gledak. Dinteni malah ngenteni arek iki. Ngono kuwi kok ya ya. Kabeh mau ora ana kode iki dadi cek ora. Iki piye iki diteruske? Nek tenan goleke dhuwit. Iya, Mas. Yo tak nembang ning anggere goro titenono temenan, temenan. Wong ora yakin titenono. Muga-muga pitmu rusak meneh.
pendungane pancen elek. Ah muga-muga pitmu rusak meneh. Tenan kok janji kowe mblenjo ora. Iki juang aku nebak. Lae Bagong kok iso model cara kulon kok. Lah karang asli ku ki jancok kulon kok. Ron, ayo. Wis kene Bang. Ale nembang muni piye sinom, sinom. Arepa sinom kae nek ora iso ora ya dadine ora nembang. Kowe iki jajane wong seni pa udu. Seni ora jurusane beda-beda. Kowe seni ra jurusanmu nang gending nang jagung ming mligening jati langit. Ayah iki nek ana sinom kok dikae bendhe iki Pak. Ayo. Omongane senengane seni ambok ya dadi wayang wong. Wayo ora bebas nang wayang wong ora kudu nang pendopo nang panggung jadine ora bebas. Nang jaba bangsa blasak-blasak ngontrol gone wong dodol Pak. Iki ana tontonan kok kontrol wong dodol iki nalarmu piye Pak? Ora. Kowe dadi wangsule. Lah karang ya durung diwarai ya kabeh iki nek ora diwarai ora ana notasene ya. Mengko ya kleru titipalane. Titi apa? Titi polo. Kak kok titi kok dipolo? Kang titi salah. Dipolo. Ini tembangnya ya, iki mau lakone anuman obong. Aku dadi dosa muka kowe, dadi senggono. Kuwi wong japo ya kleru, bangsa gek dosa mukane kaya uret. Sengganane malah bentuwet kaya koboi. Omong senggono kok kok ngene iki apa ya ndak wangun. Bali ya sebuntut. Iki-iki mengetak-etak Udus Iki ada Bang Ketuturi oh. Soni ketutan neng mau copat ya wih wis lekas nyekel pulpen bala di meneh kat muno ya wis coba wis mengko tak bala di meneh Soni ketutan neng noto Prabu Rama Pancawati ngono. Kekasih Bambang Senggono ya iki Senopati. Magang anyar awak mamila Rawana praptaning sun ngono kae. Dinuta Sang Rama Wijaya kinen motong murtan toji wis nutut tata samuka ingsun bondo ngono goblok. Angel. Tak delok layang sik aku. Kemenangan aku main setidak wes kaya depan malah ngerti layang main setidak Sony Kim main setidak ning nata apa? Aku nata kok kumpulan. Ora usah kumpulan menyang kok. Nata ratu. Sony kitu taneng nata ratu. Ratu niki aja digawa nata tok. Nata tok kok malah ora nggo tas barang. Iki ora wong nembang jan ngejak padu iki. Kaya ora nggo tas barang. Anggo jaga-jaga. Sony kitu taneng ngutu. Engga
angger gedhen lambe yang ngono kuwi. Tak cekelane gak cepet. Wah, nyes e. Sane iki dutane noto. Iso kelik tangane. Gumah aku lek dudu ridu. Trimo ora dadi senggono aku. Nek upamane dosa mengko tadi penjahat piye to? Ada sama kira tu jahat ya tadi penjahat. Malah kompromi ya, aja. Seni kita taning utak. Bes, bes cacat. Terus ke? Prabu Rama Pancawati. Terus ayo dibuhi ta. Awang ngutangi ora tanggung-tanggung dadi nek ngono ya. Iki ki nembang e ora utang-utangan ya, tendang. Kekasih Bambang Sembrono. Senggono kok Sembrono. Ya iki senopati magang anyar iwak sapi awak mami pak awak mami larawono praptaning esuk kok ae wae dinuta sang Rama Wijaya Kusuma ora Kusuma Wijaya tok ha kepiye kinen motong mur larawono kowe iki sapa ora engko kowe iki amang ridu kok wes nungku lo dosa muka ing esun pundang janura nembang kok ngono kok ya ora iso kuwi to gong wah prandek puno kok kowe iki lemu kementhus. Ya ora ngono reng, ana wong jenenge wong latihan iki kok wong ora iso ki wajibe belajar. Ane belajar kok nek kok ngono kuwi ya ora apik. Nyandang nganggo tanpa diemper-emper. Wong nyandang nganggo ki ya sing apik ora kok ketune wong wedok di. Mudah baju eh. Oh takkan tak kau mau sah. Oh mau sah sah wanita sah bogan ku. Ayo coba unuk wireng. Ya jenenge si dede wang tak usung ke lemari ni. Awo menging setenggon ni kau yang anggu paket turgan yang mana yang mana. Wang nak orang kalap. Rambutin jegrik. Boyo ben kowe kuangger ngejak padu aku tak tabuh ke jazz pindah tempat kowe. Lah bapak tindare yo awake dhewe ndelik cilapa iki. Ketengaran Trisundi Winayang
jati. Kepat mongko kalimo canjol mongko kalimo canjol jagat sanyata sirku tapo guru-guru ingkeng ono suro kang jumugur ngakoso tanpa uno tanpa uni dolamun jinar wakno ngibarat no seloko-seloko celeng inten-inten duwi upo motoka pendem sak dedek sak pengawisi katon seminar mancur tejan ilura semar bodronoyo ingkeng amurwani guru-guru ugo amungkasi guru-guru yuki lurah bujo katino yontoko yuki lurah margo ewuh yuki bugo sampir dudo anang unung kang saknyatani sang iwang ismoyo ngejawantak pungun-pungun tiasirotat kalau semono preso ingeng putro kekalih ingkang nembisami rebat biodo satemah den perbeki ilang soko ing pandulu kawat daring sabdo kilas semar bodroyo amiji marang ingkang putro kekalih kepareng rukmeng doyo sigro anyekar pucung pinongko dadyo lerming deduko Ah!
ae. Blegek duwek ugek ugek sak duri tomelna. Donang endi anakku si cemplon karangan ton cenguk garangan iki. Wong wis dilekake wong tuwa si gareng kuwi tak pengin lunga adu-adu mangsa kok lek klitah-klitih. Anggremu ni awak arep sehat ki bagusi. Bocah ora toto. Nek dong age awak ora sehat sambat ngaruara oleh mrene-mresake entek 2 gram. Wadul karo aku yo ya syukur aku. Anakku siji kae pancen upama ta dadi bocah genep ngleleng ae. Wis tangane tekle. Mripate kira mengkas mengkis kaya ngono. Ora ndek puno kementhus. Awor bapakne kok weruh. Piyayi putri wat kok lemling. Waduh manis temenan. Aku ya terus manis kok masa seneng dapurmu. Pancen anak-anak iki sur ana-ana. Sing jenenge Bagong tunggal dina klunah-klunuh. Adol bagus nek kon nyambut gawe iki. Nere sagu ya sagu nere kelemat kelemet. Angger kon nyambut gawe anjukan kepriwe? Oh anak pirang-pirang kok tekone kok ora ana sing gawe senenge wong tuwa. Wong dhewe iki seneng nembang joget ki mbok dadi anuku ya ora ketan ming rintingan wesi wong bapak niki ya. Kowe tak sediyani gamelan kok ya ora tau dinggo gawe seneng. Latihan ya ora ming diliwat-liweti. Malah nyekel gitar. Ngono ki nek ya latihan gitar ya ora ming crang-crung-crang-crung. Ora ana lagune ora barang malah. Panjen do mentek-mentek elek. Juga jembrung ora tau gelem ngelapi. Meja reget ra disaponi. Nolo gareng kowe do mrene mbok yo ngelingono. Nek kowe iki duwe sedulur lanang siji wae minggat ora pamit karo bapakne. Nganti aku dhewe lali ora sibot caos ana ning negara Ngamarta mergo mikirke anakku Petruk sing lunga tanpa peboyan. Bocah ki adat ora tau dikantepane kaya antepe lunga ora pamit karo bapakne. Gek le lunga ki nangen. Petruk lunga ora pamitan pitikku ilang wolu. Ya coba-coba mengko tak grambyang ne. Barang miring barang mloya kagok ketanon mbok menawa mengko anakku krungu swara tembang mau banjur krasa cengle. Do cengkelak bali mrene meneh. Aduh yana tak nembang. Aku ki ngombe es tak kon rusak suaraku kok mah ora rusak. Jadi kena rusak ki yo ora nembang aku. Are ngaso bulane malah iso nembang. Anyen es trembelane. Upama ana tak kon goleke meneh. Aduh yana tak nembang iki maning. Tembang aku dibiantu poro anak-anakku Wiyogo lan poro ibu-ibu Woro Anggono. Banjur disenggaki dening anak-anakku Wiroswara
senggan sing apik keplok sing runtut ning tak jaluk sing keplok ya ming sing Wiraswara ora kok saananane keplok kabeh yuk malah dadine yuk rombongan tetekang saka kono tekan kono keplek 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 saya anger kru swara kendang tang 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 keplek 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 keplek. Sane dorang kena. Aduh ya, apa nek keplok akeh-akeh iki njur ape. Malah elek eplek-eplek. Aduh ya, no tembangan kuwi apine nek di iri gamelan iki kudu sing runtut, sing apik, sing patut. Dadi dirungokke ya kepenak, dirasake ya enak. Aduh ya, ayo nek poncone ora. Keplok doing kono doing kene kok muni bareng swara nganti kaya bebek mlaku. Eplek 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 eplek. Aduh eplek. Daran. Aduh yono tak nembang kono le mikir nganti nyekel buku nganteng tembang sing bising adi unek kiki. Nenek tembang eplek eplek ya doran duwe catetan. Aduh yono tak nembang o tembang aku pas semuanya mengurip onong mercobot carang reksa tanpa mantra sarang wreksa wreksa wilis tanpa potro nora gampang wong urip ana ngalam dunya panjen ya bener wong ana ngalam dunya ki urip ki janjane ya ora gampang ning nek pancen bisa lengecake ya luwih gampang awit wong urip ki sipate mung supaya cukup karo tangga teparone cukup kanggo sebisa bedinane lan uga cukup kanggo lumrah. Ya karang sak kaya sak gareng Petruk Bagong sak aku iki nek ora setiti ngati-ati ya kecipuang. Dikeke kono-kono kurang keke kono-kono kecipuang, keke kono-kono kecingkrangan dadi malah njuk mengentek tanggo jajan. Ane upama tak pengelaku jajan sing warek ming aku dhewe lah anakku. Nah. Ah tekatine nyawa ya urip. Wong ado di penemu kaya ngono. Kena penemu sing nang rungkutan kaya ora ketemu. Angger di sithik ro ngitik iki kluwang wae. Demen doyak wong. Panjen wong-wongane cok dorang. Ya senajan to arek golek tetimbangane urip upama ta isih Joko ngono kudu ndelok-ndelok. Upama isih legan utawa rondo ora ana sing duwe ngono ya ditari. Awang dodol. Aduh yana tak nembang iki maning. Aduh yana tak nembang tembanganku. Aku arep kelingkang klengkeng ngene sing jenenge Bagong nek ngrungokke tetep krungu swara kuping tengen diguwang kuping kiwa. Lek nembang gending ibut ngantek ubruk adus keringet cahe mah ndekem ndelik nang sor pabringan. Pokok ngono ki kon ngepenake pikire wong tuwa. Mengko pamane ana wong aru-aru sampean sinten kok teng ngriku? Ngaku nek kula niki anake Semar aku oleh ora. Ora urung aku ya oleh ora. Aduh yana tak nembang gento doro jubinalus winursita. Oh.
jenenge tembang kepenak tenan. Kleningan sing apik nyetel pelok barang tak gendingan. Sore sore ya bapak kutut manggung. Oh. Kegong nganggu leren beci tak selani dolanan pinongko kanggu ngilangi sebelku. Iki sapu tanganmu
tambak noming dolanan sapu tanganku nek tak pikir-pikir malah marahi nglangut. Terong alit mung sira sing tak anti-anti. Nembang kok ngene kok anakku kok do ramara. Ih, aku malah kelingan sing ora-ora anakku sing minggat ora mulih-mulih. Sore sore ya papa. Ayo. Dikonokin tak jengkelitan kok yuk tekan tundone kok yuk nyadi merebes mili. Ana apa pak? Riwayatku kok kaya ngene. Riwayat iki ngapa? Anakku si Petruk ora gek bali-bali kok ngene iki gedung aku. Jabutan wae. Apane untuku? Nah, karang untuk isu talah di orang dicabut bahaya ini rakan nunggu memangan ya pak ya. Iya. Lungane Petruk ki mergole ora pamit kira jalaran upama pamit to mesti bapak orang ngilani sepisan sing ngongol loro upama kue ngilani Petruk ora disanggung dijalui duit ngelengkoro kue ngenai ya. Ya Petruk lu ora pamit tak iso disangu wong nyolong pitikmu. Ngerampok entok gonku. Halimae sing ilang. Gek mongko nggawa sandang aku sing anyir-anyir ora di itung dhisik kuwi jane teke sapa le utang wis durung rampung le nyauri wis go minggat Petruk. Nek bab nggon sandangan lan nggon bondo sing ilang digawa mono ora apa-apa waton adimu ki slamet. Aku mau bareng nembang iki sapu tangan aku njur kelingan sing ora-ora. Awe kacune Petruk sing cok mbuntel panganan kae. Keri. Ame ngurusan kacue kok ya dadi petangis kok aku. Lakon kok kaya ngene nola garing. Aku angur boyo mati yo wae sarap sawane. Podo karo kepen lemu ginuk-ginuk. Tak gending ya, Pak. Ngu kae nglipur pikir sampean. Coba gendinga. Diwalik larasane mengko gek adimu Bagong dundak. Aku kangger muni anakku kelong siji ngono ki pikirku anane deg-degan. Kula
caci itu gending sing apik nganggo dibawane Pak Opo le rujak jeruk. Oh iya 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 coba coba. Nino nano nano nano. Ora ngadang iki tengah dalan lawang. Arep ora menon jono dayoh mlebu rang. Racung racung. Tris. Tris. Kamurat. Racing. Racing. Siris lombok lantrasi mikuraswi bapak ini dole teko tak bubar ke wae asep bapak awet tengi sing ora kuat mangan rujak oke iki ganti pocong pak. Oh pocong rubuh men ngeblek iku kowe pocong tembang mengko rampung tekan padane pocong munggah ladrang rujak jero. Ayo coba-coba jajal tak kurung pancen apik temenan. Pocong kumbien kae. Kakone. Kanti.
duwe tembang iki. Ayo syukur tinggalke ora. Iki men nembang sik. Kupingmu iso jebol dadamu. Wah, nek ngono kuwi pokoke aku arep metu saka rombongan wae. Asu-asu kok sing dadi pitenah kok ming aku terus. Anak lumrah iki nek gamelan iki ya salah dadak nganggo bel gedes jes barang kae ya. Dine iki karena pancen rusak jantungku ra. Panjangan dia tiba ngangkat mati. Panjang celeng orang. Monggo disibuk agak sibuk kau belum ada ngampet tambahkan kau yang masih kaget. Kunci sibuk gelutak. Gerupak kok gelutak. Adimu bekong nanti. Ya, kaya apa kan? Dadun, ah, siang. Bapak rawuh, sembah pak bekti kula pak. Kok genep temen kowe dole? Dengaran kowe kok bekti karo wong tuwa barang. Sepulangan ketu kowe kok. Rada urus kowe. Kesiki karo wong tuwa ki gemati terangger bali ora sida bali ora sida karang mergane ora disangu ya barang ditangi ya tremulih karo oh tak kira nek mergo panjen gemang pisah karo aku bulan panjen ra ndek duit kowe kok nembang le oh nggih pelok napa slendro pak aku manut aku mau pelok barang gareng slendro kowe pelok sing apik le anu le dandang kula padha sih mas ya coba takonge dolanan ki warna-warna ngerti para tembang dandang lol kasih ngene nalikan ira ing dalu ira kenanti we situasi iki suling kok ngono kan yang ngalas ngundang mulo kan.
keteng ati. Yen cedhak tansah mulat sidhase tuhku. Ah, aku anggarku tembang kok ini saya ngelangut rasanya. Indo mimpi amin tuno, ayo bareng nimas ana tapi wajib sito asep. Lagune Setia tuh wah kaya apik le nembung. Aku kang Setia satu jan ketokne lincek-lincek iki mene upamane bar leren mayu tekane entek-entekan ki wis diwiritke rangkep enak iki lho kok mung entuk berkae mbok iki tak tak tung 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 tak tung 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 tak tak tung tak tak tung tung tak tung dut ora ono kendang kok dut apa kene menika gol pikire karo anak suyah-uyah ngeplake kenapa to Pak aku anggere kaya ngene iki krungu swara sing ternyake kaya ngene iki kaya arep jebluk-jebluk godadaku apa ana granate Pak iki panas dadaku tak kandhani mergo kakak dimu Petruk kanane sing kaya ternyake wong tuwa gak ninggal anak bojo kaya ngono minggat ora bali-bali ki menungso apa ngono Pak karang Petruk ya cok gampang angel mbok menawa nek iki agek golek gawean wingane iki jane arep golek gawean adimu Petruk apa ora pamit karo kowe reng ora wis diomongake genah
dekepi entak kowe. Nek karo Begong pamit ora. Siapa? Petro pamit api-apian. Gong aku arep lunga golek gawean apa entuk rejeki sing gedhe mongso budha bapak Gong ngono. Bapak rumah tono nek ngelih jaluk ana pangan. Mengko nek bapak lara pijet ana aku tak lunga jalaran aku le lunga urung karo nek mulih ngono Pak. Kek menyangen di bocah iki Kakang Semar Badranaya aja banjur padha nangis. Aku ingkang mrene Kakang, Kakang Semar. Bendaramu Arjuna tindak mrene to lek. Nggih, Pak. Ayo ora ketan kaya ngapa rasane atimu, ayo kudu diadepake amarga wong ae piyayi sing murba masisa nang awake dhewe. Ayo ayo ger padha disebo bendaramu Janaka. Supaya banjur mengko aja nganti duka karo aku lan kowe. Ya, Pak. Wis sampean tindak mengko gek tak tututi sak pungkure bapak. Arep ana dawuh apa iki?